nol ya. Tak idoni lho kowe. Lah ya 8 jenenge nol ya nol kok nol ya. Jane kocok ya kuwi asline. Maksudnya enek artine artine iki lho apa? Nol. Kuwi nolong sapa wae sing membutuhkan. Walah lho kuwi ngomong nolong dengan landasan Pancasila. Lho kowe nol ya apa? Ya kancane ya bingung kok Mas aku. Kowe ora ngerti. Kene mau aku mlebu mak jebleng kowe mau lewat ndi? Aku mau yuk lewat dalan to, Pak. Aku lewat kono deyas ning mburi. Wah, kudu nguyuh golek toilet ora enek le ning mburi. Akhire terus anake ning mbon ning anumu ning kono kuwi enek apa tak tutul-tutul ning mbakku. Masa mbok tutul-tutul nek Lah piye ora enek toilete aku golek ngalor kidul. Bahasa rene nek wong, aku rono nek wong. Weh, aku mlayu. Lah ning mburi truk kono. Lah mburi truk kok kae wong kok matamu ya. Ya gak apa-apa mburi truk niku kan enek aling-alinge. Aling-aling apa wong aku ape tak buka kene lah kok wong wedok. Lho nguyu cil. Heeh aku ya ngono.